Gendel Pak De. Mateh. Jabang bayi. Wong edan apa wong gendeng iki? Ndruwo. Wah, orang menghargai wong ngomong belas. Ya ampun. Gombal opo to iki mau? Iyalah, bakno cawet to iki mau. Hi. Katekne ya, Dil. Ning kebone Mbah Pon, ning sebelah kiwa kan ana rowo. Iya. Lah ning kono kuwi ana dapuran gedang kepo. Mm-hmm. Terus manggono ning kono kuwi madhep mantep silo ning sorot gedang kepo kuwi. Tenan ora cung, kok wis gedang kepo iki? Ora percaya ya wis lho, iki lho informasi langsung teko pusat. Lur aku tak bali dhisik ya, tapi kowe wong loro pangganeng kene mbok menawa ana celeng sing teko. Lah ping opo, Cung? Ana keperluan sithik, diak tak kerjani. Ya penting nek ketemu ditakoni kancil aja omong lho nek nang kene. Wis aja kuwatir, aku tak mampir dhisik ya. Iya, Cung. Set. Enteni kene wae ya. Oke, manut. Cet, nek dipikir-pikir urip iki saya nemen ya. Maksudmu piye, Sot? Terang-terang dino iki, Jan. Nemen tenan aku, Cet. Ya nemen apane, Sot? Apane sing nemen? Jan, pokoke iso garing rasane. Iso kaya ora ketahan tenan iki, Cet. Apa maksudmu iki, Sot? Kok kaya gawe teka-teki ae kowe iki. Gawe wong penasaran. Wis angel kekancan karo wong ra nyambungan. Ngerti lah kancane jih butuh bantuan pemikiran, jak curhat malah ra nyambungan. Iyalah yo Cet, ngatasi keadaan ku iki ben rasane kaya ora abot. Berat lah pokoknya Cet. Iye iki Cet. Jan. Nanti isin mau kikuk rasane. Ketemu konco, ketemu tonggo. Rasane do koyo nyikir aku kabeh. Jan, koyo ora ketahan tenan. Apa mrantu wae ya, Cet. Jan-jane menungso iki jek ngomong kok meneng wae. Apa moro-moro klebon demit bisu karo budek? Pancen jempur tenan kok bocah iki. Ora menghargai wong ngomong belas. Mindai pipet, Mbah? Iya, Cung. Iki gari sithik meneh iki. Oh, iya ya. Iki sakmene iki didol apa dikantut dhewe, Mbah? Didol, Cung. Iki pesenane lek. Tunggu, Mbah, tunggu, Mbah. Ana apa, Cung? Ana apa? Lah nang apa to, Mbah? Wong ora nang apa-apa kok. Lah ngono wae ngaget-ngageti wong tuwek. Aku lho, mau ngapain nyewangi daripada ki sampean melangkah-melangkah. Asem meneh. Gaya jantungnya wong tuwe arep copot. Ya nak cepot yo ganti jantung gedang kepo kan luwih gedhi to, Pak. Lambemu wong tuwe nggo glawean. Guyon, Mbah, Mbah. Ngono wae kaget. Lah apa biyen ora digebrek to, Mbah? Karo si Mbah biyen. Oh, wis, Jong. Aja nanya-nanya omonganmu. Yen arep ngewangi, garing ngewangi. Oke, manut. Bibit piro iki wingi, Mbah? 3.500. Lah kok mung semene? Kae lho, tunggale ning mburi kae lho, kebon mburi kae lho. Oh, iya ya, oke ya. Iya. Gendel, Pak De. Mateh. Jabang bayi. Wong edan apa wong gendeng iki? Ndruwo. Aduh. Ya apa to iki? Kok mangkel aku?
lumayan enek gombal iki. Sontol yo. Kok enek klepeng seger nang kene iki mau to lah. Lah. Kudu resik iki. Nek ora resik iso diguyu karo Mbah Karyo iki. Malah kaya enek kuncung barang. Ngerti bar tiba iso dibuli karo kuncung iki. Ya ampun. Gombal opo to iki mau? Iyalah, bak lo cawet lagi mau. Huh? Mbak Karyo, kerja terus gak bahaya ta? Lambemu kuwi senengane gluwei wong tuwek. Maaf lo mbak, guyon, ben gak cepet tuwek. Sing bahayai kowe kuwi gaweane mung kluyuran. Cil, pancil, ngapa cung? Apa itu kuyoni? Lah ngapa cung? Bojone nesu yakin ta. Masa iya cung? Ora percaya lah aku cung. Iya, bibit sawit karo bayaran. Tapi lo kayak takut karet barang cung. Rego karet saiki murah. Mung Pak Bu mbok tembok modal. Oh ngono ya cung? Iya. Dong apa kuwi? Lambe turut kuping. Ora apa-apa, Mbah. Maksudnya apa cung? Lambut turut kuping kuwi. Rasan-rasan. Oh ngono to. Ya goblok. Yen ana pihak ketiga, sing siji dijak rasan-rasan juga. Oke. Manut. Lah kowe ape nguyur nyandi, Cil? Golek kencet mbek kasut. Sampeyan ngerti ora, Mbah? Ora. Kuncung kuwi lho, sing biasane amur bendina. Kowe ngerti ora, Cung? Ya jelas ngerti no, tapi kan ngerti dewe setiap satu informasi kudu kepiye. Oke, manut. Susah nek ngene iki. Duwe kanca apa-apa duit kae. Nah, ngono, duit lancar, informasi ya lancar no. Padha-padha ora jelas sih. Kowe ora kasut karo kencet nang ndi, Cung? Ya mau bar karo aku nang kebon nunggu celeng kono lho. Mbak Celeng semang ditunggu bareng, Cung. Ya piye? Wong pancen kebone Mbah Pon digasak celeng, ora ditunggu ya piye ya? Malah ngowoh ora menghargai wong ngomong blas. Yo alah, Cet. Lah ku ngomong teko wetan ngampe kulon, malah mbok tinggal ngowoh. Kowe iki ngomong apa? Aku radong. Sing mbok omongke iki apa? Aku ora mudeng. Las. Hah? Bongkot sampai pucuk mengarworo ae. Nemen abot ra kuat. Piye wong liya arek mahami. Dadi kowe mau aku ngomong ora tak rungokne to, Cet. Ya tak rungokke sekali-kali. Tapi kok rasane kaya doa hipnotis. Rasane slir-slir kaya kepenak pengen turu. Ya ampun, Cet, ora menghargai belas. Janjane kowe iki ngopo? Jeh, ana apa? Aku ora nggawa HP, dadi ora tak rekam. Beh, jan. Pancen greget e tenan kowe iki, Cet. Basing, sing penting akeh sing ngangeni. Lah alah, rai bunder kaya gula abang e. Sombong tambah gundul pisan. Manggah, Sut. Judule yo gundul-gundul ngangeni. Wis ora percaya banget. Bebek kuwi silem. Lak rawai dhewe sapa sing ngalem? Apa meneh dapuramu, Cet? Beh, kok mangkel aku. Lah terus bocah loro kuwi saiki nang ndi, Cung? Ya nang kono. Aku lho pamit bali dhisik. Oh iya, kepener kae mau. Cah loro do pesen jare lak ketemu Kancil kon moro nang kebone Mbah Pon. Oke, Cung. Aku tak moro nang kebone Mbah Pon. Lah jane ape ngopo lho, Cil? Kok sajake serius temen kaya nggawa misi antar bangsa-bangsa wae lho. Jane rahasia lho, Cung. Enggak penak pembunuhan kene. Enek Mbah Karyo. Alah, gayamu, Cil. Paling urusan togel. Ngerti wae lho sampean ki, Mbah. Yo jelas lho, yen rombonganmu kabeh kuwi seneng epek-epekku. Hah? Oh, jane mung urusan togel to. Iya, Cung. Lah memangnya piro nomor sing ape tak pasangi iki? Wis to, eneng wae, dijamin situ pokoknya. Lah. Ora jamin kuwi, kecuali ya lek awakmu ki oleh teko nepak. Aku malah ora percaya dengan ampe nepak. Nek iki lain, Cil.
nggon tepakan dijamin angker jos dahsyat pokoke nomor iki cil. Tenang kok piye iki, Jung? Iya, ora percaya lho. Wih, masuk iku berarti. Nang ndi iki, Jung? Ya ngerti dhewe no. Setiap satu informasi iki kudu kepiye? Oke, manut. Wis susah nang ngene iki carane. Duwe kanca didik-didik duit. Nah, ngono. Komisi lancar, informasi jalan. Nak ngene iki. Wis kunceng mulai ngadali kuwi. Wis, Cung, segera diinformasike lokasi sing tepat dan akurat nang ndi. Ya sabar to. Ngerti dhewe, satu informasi kudu kepiye? Lah, bakar yo wis mulai melu-melu ae. Ya iya no. Ya wis nyocok. Mangkel aku. Masuk. Wis ndang Cung, kesuwen nang kene sok bodol aku, Mbok. Oke, manut. Gatekne yo, Cil. Nang kebone Mbah Pon, nang sebelah kiwa kan ana rawa. Iya. Lah nang kono kuwi ana dapuran gedang kepo. Terus manggono nang kono kuwi madhep mantep silo nang sorot gedang kepo kuwi. Tenan ora Cung, kok gedang kepo iki? Ora percaya ya wis lho, iki lho informasi langsung teko pusat. Oke Cung, nek memang informasi langsung saka pusat. Ya wis Cung, tak OTW, tak maran kencet sampai kasut. Tak informasi saka pusat iki. Oke Cil, semoga berhasil ya. Yo, matur nuwun Cung. Aku tak pamit. Pamit coba. Iya Cil.